Wah, matratap aku. Lah kok dadi Ngamarta ana wong kendele kliwat. Wani ngrasani mripate Prabu Hamsa. Padha karo micake karo Prabu Hamsa. Iya ngono cetha, wong Ngamarta ora bakal menehake pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Soto. Taweneke pustaka Jamus Lima Soto canggih ngendase Werkudara. Metu coba aja kok kenku. Sapa sing mateni? Aku. Loh. Aku sing mateni. Kowe sing mateni? Iya. Wah, apik ngono kuwi. Ya apik. Apik yo. Wah, ora sawang sulan. Menungso ora tatanan baru-baru jajalan. Kowe nyas karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Kowe nyirani karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Iki mungsuhe Baladewa, dudu mungsuhe Werkudara. Lah kok dadi kowe manran nabung nek baratan kowe mateni mungsuhku. Apa mbak aku kalah karo Hamsa karo Dibaka yo? Hei. Kowe sing ngakon yo. Dawuh menapa? Dawuh rasa tak tutupi. Kowe sing ngakon yo. Kowe sing ngakon Werkudara kok nabung musuhku yo. Inggih. Lah ra tenan to. Kowe iki nek ora ngisen-ngisen aku ngopo to, Kresna? Kowe nek ora ngisen-ngisen Baladewa ki ngopo? Aku iki kakangmu lho. Aku kadangmu tuwa. Ning pendak-pendak kowe sing mirang-mirang karo Baladewa. Apa anggap aku kalah karo Hamsa Dibaka terus kok nang Werkudara mateni Hamsa Dibaka. Ngono apa piye? Kula saking katebian Pak Prabu menika sampun kesayangan. Kesayangan sing ngono to. Aku ora sayang. Aku ora wedi karo Hamsa Dibaka. Aku ora wedi. Nggih, kula pitados. Ning nuwun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Lungguh. Dugang. Wah. Muni pek cangkemmu niku kowe. Wis to. Kowe iki meneng kok. Iki perkara aku sing ngurus aku dadak omong barang kok to. Jelei. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati, sing siji urip, sing siji mati, sing siji urip. Diwangi kok cerewet. Sing cerewet ki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kose. Wis Werkudara wis. Ayo kono, linggo buri kono. Moh. Aku nang kene wae. Mulai kae ra trima dugangane. Trima. Kok Prabu trima? Runggaruan. Oh. Sampeyan dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nggih, Yayi. Sakalengkung bombong raos sing maneh ning Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Kadanglo ing Ngamarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi kaya bombong raos sing manah. Mboten langkung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadanglo ing Ngamarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen ngandika lenggah. Koko Prabu Indrawati kawula nok nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten praja Ngamarta. Yayi Prabu Kadanglo ing Ngamarta. Miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Padhik Indrajala Dewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadaning ing sambikala sawanipun ing Raka Mandura wonten ing praja Ngamarta. Sowan kula kalih sing sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjung Somadra Yayi Prabu Kadanglo ing Ngamarta. Koko Prabu kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen ngandika lenggah. Yayi Prabu Darmakusuma sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi. Wah
kakangku. Aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara ndak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat Baladewa kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Werkudara ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat ora liwat padha prayogakna anggone lenggah oleh Datra ya praja ing Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ya Werkudara. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang oleh Datra ya praja ing Ngamarta dina samengko iki. Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Janaka. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Ya Janaka Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya ora kepenak. Ya Janaka kaya ora kurang prayoga praptaku ning negara Ngamarta. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Piye Koko Prabu? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing rayipun kembar. Kadangipun Kakang kembar tak tampa. Sira atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing ngasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing ngasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya ya Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing praja Ngamarta. Ya kembar. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ana ing praja Ngamarta. Kadangipun Kakang Lustiwa. Koko Prabu saestu damel kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyang. Upami alit utusan gandhek sak kembaran negari Ndrawati miwah Nayaka ing Dwaraka. Bilirik lenggan sak mangke paduka kepareng badhe tedhak wonten ing praja Ngamarta. Saestu pun diangrakit rata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu. Kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndrawati. Yayi, kula wonten timbalaning ngadawu sanget andadosaken suka marwata suta saklebeting manahipun ing Ngaraka Ndrawati. Sasampunipun kula nampi timbalanipun paduka Kyai Prabu ngados mekaten menika. Namung kemawon kula nuwun sewu. Tata upatra ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Ngaraka Ndrawati krana pangraosipun ing Ngaraka pendak-pendak kula sowan dhateng praja Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndrawati. Malah mangsa kala ingkang sampun katetepaken benjang upami wonten wekdal ingkang mirunggan. Yayi sakadang-kadhean badhe tetinjo wonten praja Ndrawati kaecalna jiga kelawan peki. Ndrawati karengku kados dene Ngamarta Yai Prabu Darmakusuma. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli daya-daya kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta. Upami kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana Koko Prabu swawi kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ngamarta pun Darmakusuma Ndrawati. Yayi, kula nuwun pangapunten. Menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yai Prabu ingkang supe dhateng kawontenan? Liripun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten. Nuwun sewu. Watara sapta aring ing kepengker kula menika nampi nawala. Sareng kula surasa isining nawala mboten sanes kejawi namung tapak astanipun paduka Yai Prabu Darmakusuma bilih ing rikelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten praja Ngamarta. Ngantos kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngaraka Ndrawati kejawi namung enggalo kula nampi sabda tama paduka Yai Prabu menggah menapa ta wigatosipun.
Prabu Ambaya iki dateng sowanipun ing Raka Indrawati. Nuwun pangapunten Yai. Sewu-sewu kalapatanipun ing Raka Mandura tadah wadana. Apan kepara saestu. Dunalika semono kula sowan dhateng negari Indrawati anyarengi Yai Kresna badhe budal wonten Praja Ngamarta. Tumunten kula nyuwun dawuh kadang kula Indrawati bilih riklengan sak mangke Yai Prabu Indrawati katimbalan sowan wonten Praja Ngamarta. Malah daya-daya ingkang Raka tumunten nderek sowan dhateng negari Ngamarta pangajaping manah kula menawi dipun keparengaken ingkang Raka nedya ugi kepengin ngawuningani menapa ta sababipun dene Paduka Yai Prabu Ambaya ki dhateng sowanipun ing Raka ing Ndrawati miwah ingkang Raka ing Mandura kepareng ambabaron ing sejati kula nggih badhe nderekaken nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda temu Paduka Yai Prabu Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma tadah wadana Koko Prabu krana bot repoten ingkang rayanggenipun angemban minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ngantos kula boten kemutan bilih riklengan sak mangke kula hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu mila boten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiya sing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga paring pangaksama dhateng ing rayipun Puntadewa. Yayi, kula kinun boten dados menapa. Jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila samangke tumunten kula semadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dening Paduka kepareng amboyongi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati, Yayi. Koko Prabu wale-wale menapa? Estunipun anggen Paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta namung badhe kula suwuni cecala obor lelampanipun para Pandhawa ngemuti bilih sampun sawetawis para Pandhawa menika nampi kanugrahan negari Ngamarta miwah ingkang rayi ingkang sampun katuding minangka dados makuthaning bangsa ing Ngamarta. Koko Prabu negari Ngamarta ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun katingal gemah ripah loh jinawi miwah para kawulanipun tansah kebak ing karukunan tuwin katentreman sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun anggenipun sami sarengan hangangkat dhateng drajating negari Ngamarta satemah Praja Ngamarta kabyawara kalukeng rat anjayeng bawana menika boten kok karana saking pangwaosipun ingkang rayi piyambak nanging krana dipun sengkuyung dening para kawula sak negari Ngamarta mila kamukten tuwin kabagyan ingkang sampun kula raosaken menika kala wau Pandhawa badhe ngucap syukur ngersaning Gusti krana ingkang sampun paring negari Ngamarta tumraping para Pandhawa. Koko Prabu malah sedyanipun ingkang rayi Ngamarta menika sampun kula rembak kaliyan para kadang Werkudara Janaka tuwin menapa dene kembar ugi sampun sarujuk anggenipun Pandhawa badhe ngawontenaken pahargyan tandha syukur ing Pandhawa tumraping Hyang Mahanasa. Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye apa ngedhek-edhekake barep iki pancen kepala nyata sawetara wektu kapungkur aku ditimbali karo barep Janaka kembar ora keri tumuli barep paring dawuh nedya nganakake pahargyan Pandhawa nggone padha bakal ngucap syukur marang pangwasaning Gusti dene Gusti wis paring berkah tumraping negara Ngamarta senadyan Ngamarta kuwi paribasan negara ingkang dumadi lagi wingi sore ewadene awit saka pangwasaning tatkala negara Ngamarta bisa mujudake sawijining negara ingkang kawulane kebaing katentreman ora kekurangan bab apa wae sandang pangan sarwa kecukupan mula ora aneh yen to akeh para kawula saka liyan praja ingkang manjing dadi kawula negara Ngamarta mung merga saka nggone kepengin urip tentrem mung merga nggone saka pengin urip rukun sarta ora kekuranganing bab samu barange mula kabagyan ingkang kaya mengkene mau bakal
diucapake syukur dening para Pandhawa katur marang panguwasaning dat kang murweng dat. Mula Kresna kakang kudaturi rawuh ning negara Ngamarta ingkang wigati supaya isa menehi tuntunan sarta nuntun marang para Pandhawa ngene bakal nganakake baregan Pandhawa ngene bakal nyukuri marang kahanan negara Ngamarta. Merkudara pancen mengkono. Lajeng kula nuwun sewu Yayi. Menawi dipun priksa pahargan ucap syukuring para Pandhawa ingkang badhe katuraken dhateng para Jawata utaminipun dhateng Gusti Mahanasa menika kanthi tata upacara menapa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun priksa Koko Prabu sampun golong gumolong ing rembag sangganing para Pandhawa menika badhe ngawontenaken syukur kersaning Gusti menika kala wau kanthi angadani sesaji Raja Suya. Mila Koko Prabu gandeng Pandhawa menika ngrumangsani dados titah ingkang cingkrang ing samukawis kutung ing budi tuwin nalar. Kula nyuwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga saged paring dawuh kedah menapa ingkang Pandhawa cawisaken lan kedah menapa ingkang kedah Pandhawa tindakaken. Para kadang sedaya boten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh syarat srananipun sesaji menika kala wau menapa jagat wasisaning Bathara Wayakur jagat. Yayi bombong raos sing maneka ning Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu mekaten menika kala wau ateges para Pandhawa nggenipun ngadani sesaji Raja Suya menika sampun dirembag dening para kadang. Inggih Koko Prabu lakar kalersan mekaten. Wah Yayi sangat boten kinten babar pisan bilih madyaning berembagan datur negari Ngamarta menika badhe ngrembak perkawis Pandhawa ngenipun ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mongko miturut kabar ingkang sampun kula tampi sak jagat Rat Pramudita menika dereng wonten alindra ingkang kiyat sarta sembada ngawontenaken sesaji Raja Suya kejawi namung setunggal inggih punika Sang Prabu Sri Mahapunggung nalika semanten menika kemawon sampun lampah tebih tegesipun sampun puluhan taun puluhan warsa anggenipun Sanata Prabu Sri Mahapunggung menika ngawontenaken sesaji Raja Suya nembe sak menika wonten alindra ingkang mantun ngraosi badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya inggih menika paduka Yayi Prabu Puntadewa. Yayi menawi tetela menika lair terus sing batin boten namung kula menika arep barbah pisan nanging kula badhe nyolohaken jiwa lan raga kula tuwin tenaganipun ing Raka ing Mandura. Anggen kula badhe bebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu. Namung semanten kula ngentosi dhateng sabdanipun Koko Prabu Indrawati menggah menapa syarat-syaranipun supados para Pandhawa kedugilan saged anglampahi sesaji Raja Suya. Kresna kakangku ora usah dadak walang ati para kake paringa dawuh. Apa yang kudu tak tindakake nadyan aku kudu munggah gunung medhun jurang golek syarat srana supaya saja Raja Suya ku bisa kasembatan. Aku ora bakal wegah. Koko Prabu semanten ugi ngrahipun Madukara kula mboten badhe selak nadyan kadawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe suwala waton dados sarana kasembadanipun saji Raja Suya menika. Koko Prabu Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring ngadhawuh. Kula nuwun sewu Yayi Aji. Kula wonten timbalaning ngadhawuh Koko Prabu. Sesaji Raja Suya menika sampun dipun ngendikaken Koko Prabu Baladewa. Mboten sadengah nalindra ingkang saged ngawontenaken krana awratipun syarat srana sesaji Raja Suya kedadipun wujudaken dening satunggiling nalindra ingkang badhe ngawontenaken sesaji menika kala wau. Koko Prabu kula aturi paring dawuh menggah menapa syaratipun puntosa kadang boten badhe selak ingin sepisan sesaji Raja Suya menika kedadipun sekseni Brahmana cacah 7 mongko kanthi penggalih ingkang lila boten sarana kapeksa Brahmana menika kala wau dipun dawuh supados ngrepekaken kidung suci mantram rahayuning jagat supados jagat menika manggya katentreman. Koko Prabu menawi babakan Brahmana Paduka Presa piyambak
bilih ingkang rayipun Puntadewa menika kathah sumitranipun para brahmana inggih ingkang angka kalih kados dene ingkang lumampah wonten ing Karang Pradesan tuwin lumampah wonten ing Karang Pradusunan sesaji menika kala wau boten nilaraken tuning bumi negari Ngamarta inggih menika Pala Kerpendhem Pala Kesimpar Pala Gumantung lan sak sanes-sanesipun tegesipun mulu wektu ingkang tuwuh wonten negari Ngamarta ingkang kinarya pangrupa boganipun para kawula dipun klempakaken wonten alun-alun negari Ngastina Ngamarta. Koko Prabu menawi bab perkawis menika kula kinten ugi boten badhe kangelan para Pandhawa ngenipun dawuhaken para kawula wonten ing angka 3 sesaji Rajasaya menika kedadipun sekseni Nalendra cacah 100 syukur bagi langkung wonten Nalendra ingkang seni menika kala wau ugi boten sarana pineksa nanging kedah lair batos ikhlas anggenipun seni lumadring Saji Rajasaya inggih dene ingkang pungkasan ingkang kula nuwun sewu ingkang saben Nalendra dereng saged mujudaken sesaji menika kedah wonten sesaji kurban sing kaya ngapa yen pancen kudu jagal kebo sapi pira cacahe baringa dawuh aku sagu ora usah dadak tidha-tidha penggali Kresna kakangku apa wujuding satu kewan sing mapan ana ing alas kowe paringa dawuh aku ing bakal bebedak ana ing tengahing alas Werkudara piye dudu perkara babakan satu kewan lan satu wana ingkang kudu dadi kurban nanging miturut jaring para sepuh jaring para pujangga kurbane mau dudu kok sifat kewan utawa satu wana dudu nanging sipate menungso wah kena apa anake Saji teko dadak nganggo memateni sak pepadaning urip Koko Prabu upami menika syarat ingkang kedadipun wujudaken Werkudara yen ngono Yayi tinimbang pun Kakang gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa sesaji Rajasaya ora usah dianakake ning negara Ngamarta Dimas wis cukup semene wae ora usah dirembug Jose barep kakangku kowe ora usah dadak bingung kowe aja penggalihmu aja kodheng perkara saji kurban iki monggo aku sing bakal mujudi Dimas nadyan siadi ingkang bakal mujudi nanging pun Kakang ora bakal lila lamun kudu gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa aku sing nandhang dosane aku sing bakal tumindak kowe ora usah dadak melu-melu kowe ora usah dadak melu tumandang karya aku sing bakal ngayahi nanging apa ya kelakon ing atas sing anake sesaji teko dadak gawe kapitunaning wong kang tanpa dosa nuwun sewu Yayi dereng kemawon purna nggih kula munjuk atur mestinipun wonten perkawis sing kedah mangertosi ingkang kula aturaken wonten mriki sesaji kurban wujudipun jalma wantah menika kala wau nuwun sewu menika mujudaken satunggiling titah ingkang watak angkara budi candala mongko nyatanipun menika sampun dados leleteking jagat ing kedah dipun sirnakaken nuwun sewu menawi tumrap ingkang raka Indrawati sesaji kurban ingkang kedah dipun wujudaken wonten ing Saji Rajasaya menika kala wau menawi kedah merjaya dhateng Nalendra utawi satriya utawi brahmana ingkang hambekipun candala budinipun murka menika tumrap kula mboten dados sabab Yayi nuwun sewu menawi Yayi Prabu Darma Kusuma mboten kepareng ngawontenaken saji kurban mboten kersa merjaya dhateng Nalendra ingkang watak angkara budi candala mboten kersa merjaya dhateng satunggiling satriya utawi brahmana ingkang ambekipun murka ingkang nedya-akahi jagat tegesipun Yayi Prabu menika malah ngrembakakaken watak angkara ing mekaten panjenengan malah badhe nampi dosa saking panguwasaning dat kang dat wah lungono sing kudu dadi kurban kuwi wujuding manungsa sing wis pancen pegah nampa wewarah nampik pitutur becik wis ora iso dikandhani mongko ambeke nista watake candala wong sing dadi kaya ngono kuwi wis dadi leleteking jagat lan kudu disingkirke saka lumahing bumi kreping langit mula bab iki ora usah melu-melu aku sing bakal tumandang karya Kresna kakangku Werkudara piye yen pancen bisa neng menungsane sing kudu tak dadeki kurban
Sapa sing kudu dadi korban? Tak golekane, hak patenane yen pancen kuwi pantes dadi korbaning Sajrajasaya. Menungso ngendi sing watahe Angkara putrine Candala? Aku sing bakal ngilangi nyawane. Werkudara. Nggih. Yen temeka dina iki pun Kakang durung bisa ngandhakake sabab lelakon iki sing kineker dening panguwasaning Dak Kamurweng Dak. Ya muga-muga wae Yai. Ana lelakon ingkang bisa narbuka lan menehi pituduh sapa ingkang pantes kinarya korbaning Sajrajasaya. Nyuwun marang panguwasaning Gusti supaya paring pituduh ratu ngendi ingkang watak Angkara Buti Candala ya kuwi ingkang kinarya korbaning Sajrajasaya ingkang bakal dianakake dening kadang-kadangku para Pandhawa. Werkudara kanggo apa? Durung nganti tutuk nggonipun Kakang nampa timbalaning Koko Prabu Ndarawati. Iki ana sawijining nalindra ingkang sowan ning Praja Ngamarta Dimas. Wah, mula kaki timbalana. Apa kang dadi wikatine? Yen pancen becik kang dadi sedyane aku ingkang bakal barep kakangku tak aturi supaya nglungguhi bawa laksana, nanging yen to bakal gawe geger kahanan negara Ngamarta, aja melu-melu. Aku dhewe ingkang bakal nyingkirake ratu iki. Dimas kadangipun Kakang iya. Prayoga nunggone Siati Lenggah. Wah, yo. Kisana sampun kinten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wano. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana mugi keparenga paduka paring dawuh panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nona men pasang Kalimantabi dina bena nglodoni dumawahing tawang tuwa. Sinuwun menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika wingking saking negari ing Mbota Sarembak. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu menapa kula menika sowan kersanipun Sinung Prabu Darmakusuma. Inggih mboten wonten kalih. Kula pun Prabu Darmakusuma Kisana. Alah dalah. Meraih ngaten mboten klentu anggen kula kedarang-darang. Prapta wonten negari Ngamarta ngantos tambuh anggen kula badhe sowan wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nyatanipun sak mangke sampun pinanggih kaliyan paduka Gusti kula sanata. Inggih. Lajeng kepareng paduka wonten menapa? Dene paduka Kisana Prabu Hamsa rawuh wonten praja Ngamarta Kisana. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Mboten sanes sowan kula manamung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utamanipun Sinun Prabu Darmakusuma. Mugi dados ning kawuningan sampun setunggal candra ingkang klengganing dinten sakmangke menika negari kula kados ketaman pegebluk. Negari kula kados ketaman welak ing Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko madal sairing usada. Inggih. Tumuli tunggaling dinten kula alampah tapa brata, kula alampah semedi. Wonten ing madyanipun wekdal ingkang nalika semanten wanci tengah ratri. Kula nampi sasmitaning dewa. Bilih Jawata badhe paring pepadang tumrap negari kula. Menawi negari kula menika saged tinenggan ing winastan Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Tinenggan Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada sinuwun. Monggo ing kagungan Pustaka Jamus Kelima Sada menika namung paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta. Mila dinten sakmangke wonten suka ing penggalih kula badhe nyuwun ngampil Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mboten kita namung sak umuring jagung sak uruping damar. Pustaka Jamus Lima Sada badhe kula beto wonten negari ing Mbota Sarembak kinarya ngusadani dhateng kawula ing nandhang kepegebluk. Upami Pustaka Jamus Lima Sada menika kula suwun boten dipun paringaken utawi kula ngambil
boten dipun paringaken upami menika. Upami pusaka menika dipun sadhe pinten reginipun. Panjenengan sampun kuwatir, panjenengan sampun kuwatos. Kula menika nuwun sewu nalindra sugih bondo bandu. Kesugihan kula menika persasat seprapat jagat. Mila menawi namung badhe anumbas pustaka Jamus Lima Sada kemawon, kula kinten negari kula menika bandanipun boten kekirangan. Kula triparing dawuh, pinten triliun reginipun kula bayar kenceng boten mawi dipun cicil. Inggih. Upami kula tumbas boten dipun paringaken menawi kedah nyewa sewanipun pinten? Setunggal dinten pinten, setunggal dalu pinten, kali dinten setunggal dalu pinten, kula aturi paring dawuh. Mangke kula ingkang badhe bayar kenceng dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa nyuwun dipun lintoni Mas Picis Raja Brana, menapa ndung dipun lintoni titian inggih menika Dwi Panggo saking negari Kamboja. Tartemtu badhe kula caosaken. Nanging sinuwun, nuwun sewu. Menawi Paduka Gusti kula sanoting Prabu Darma Kusuma menika boten maringaken utawi boten purun nyade utawi boten saged dipun sewa ateges panjenengan boten maringaken pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tinimbang ingkang abdi hamsa menika wangsul dhateng negari kula, kula dipun ceceda, kula dipun cacat dening kawula-kula. Sinengga kula menika narendra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula-kula. Alum wonten negari Ngamarta menika kula sorohaken pejah kula. Kula sorohaken pejah kula. Caranipun kula badhe nyuwun pustaka Jamus Lima Sada menika badhe kula rebat sarana peperangan. Badhe kula rebat sarana peperangan. Negari kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih nyawang dhateng krodanipun Senopati. Lho, menika sinten? Satria gagah inggil gedhe dhuwur swantenipun kados ngaten menika sinten Raden? Ditepungake wae yen kowe arep ngerti karo aku kadange taruna nalindra Ngamarta. Satria Jodipati Raden Werkudara. Wah, dalah menika teng nami Raden Werkudara. Waduh piye? Ngumandhangipun asma menika sampun dumugi panggenan kula. Nanging nembe menika kula ngangertosi nami Raden Werkudara. Wah, jebul sumbut karo kondange. Satriane Gyagapi teksa gojek wong simbar jojo. Blengah-blengah kados mekaten. Wonten dawuh Raden nimbali dhateng abdipun Hamsa. Hamsa, wonten dawuh. Yen kowe arep nyilih pustaka Jamus Lima Sada, kowe njilih marang barep kakangku kuwi kleru. Lho, klentu kleru. Klentunipun wonten pundi? Klerune merga sing darbe pustaka Jamus Lima Sada wis saiki dudu barep. Lho, ingkang kagungan sanes Sinuwun Prabu Darma Kusuma dudu wis ana seminggu iku diparingke karo aku. Sampun wonten seminggu menika dipun paringaken kaliyan panjenengan. Yo, nuwun sewu. Pusaka kok dikek-kekke menika dos pundi? Wah, merga barep ora iso ngopeni pustaka Jamus Lima Sada. Tur bareng seminggu aku kanggonan pustaka Jamus Lima Sada, awakku adem panas. Mula tumuli wis pirang-pirang dina tak tawake mrana-mrana ora payu. Dipun tawakaken mriko-mriko mboten pajeng. Ora, tegesipun pustaka Jamus Lima Sada menika badhe dipun sadhe. Yo, panjenengan tak dol. Reginipun pinten, Raden? Ratri paring dawuh, kula badhe bayar kenceng. Nek sak temene ora bakal tak ijolke brana picis utawa dhuwit. Ora tak ijolke wujuding Mas Mutiara Kencana. Ning saksuwene aku urip ana ing alam padang, aku kuwi pengen duwe dolanan. Lho kok ming mayar? Ming pengen dolanan. Dolanan menawa? Aku ming kepengin dolanan mata raja. Loro cacahe. Kanggo dolanan gathek. Mata raja loro cacahe. Yo, kados raja kados kula menika. Yo, wah sampun kuwatir. Kula menika gadah rencang raja-raja kathah sanget. Mangke menawi kintenipun wonten raja ingkang sampun boten wonten ginanipun, kula cupleke matane. Kula aturke panjenengan. Panjenengan ngaturaken ta maringaken pustaka Jamus Lima Sada, kula lintoni mripat raja rencang kula. Aku wegah. Lho.
Kok boten purun? Sing tak inceng lan wis dadi mareming atiku lan aku seneng nyawang mripate. Raja sing ning ngarepku. Nyun pangapunten, nyun Dasmudi dipun wangsuli. Raja sing ning ngarepku. Raja ingkang wonten ngajenganipun panjenengan? Iya, ing neraka dudu sing madhep rene. Lho, nuwun sewu. Sing madhep mriku namung kula. Pustaka Jamus Limasada Ijalana matamu loro kuwi. Yen entuk tak wenehke pustaka Jamus Limasada. Diarani. Wah, matratap banget. Lah kok dadi ngamarta ana wong kendele kliwat. Wani ngrasani mripate Prabu Hamsa. Padha karo micake karo Prabu Hamsa. Yen ngono cetha, wong Amarta ora bakal menehake pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada. Tak wenehke pustaka Jamus Limasada cangkinget ndase Werkudara. Metu coba aja kok kanku. Ratu ki ora dingonoke tuman wae. Pamer. Wah, aku ki nek ora rumangsa nang negara Ngamarta tak geceki mau-mau. Apa rumasane sesugih ki dhek dhewe napa piye? Pustaka Jamus Limasada arep dituku, arep disewa ki anggepe gundule atos. Nun pangapunten Koko Prabu. Panjenengan sampun ngantos duka kados mekaten menika. Wong nyatanipun menika perkawisipun Nyai Darmaji Sakandang. Lah iya, lah aku ngerti iki perkaraning para Pandhawa. Ning aku ki rak sedulure para Pandhawa. Nek ana ratu sing mumuk pamer ngono kuwi rasaku ya gedhinge ra jama-jama. Werkudara. Iya. Kowe tak kandhani ya Dimas. Iya. Malah kebenaran yen ratu iki mau mbok tantang. Mergo yen bisa ratu iki mau malah sirnakno. Sebab apa kok kowe paring dawuh mengkono? Werkudara. Aku mau rak kandha karo kowe to. Yen siap ditakon sapa ratu ingkang pantes dadi ganjeling Sajrajasura ingkang dadekke kurban. Pun Kakang isih semaya. Lah, mongko dewa wis paring padhang tumraping para Pandhawa, ngerti yo? Hamsa iki duwe sedulur kembar jenenge Dimbaka. Hamsa iki mau. Iya. Wong loro kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lan kuwi utusane Nalendra Giribajra Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi Ratu Giribajra kongkonan Hamsa karo Dimbaka kuwi didhawuhi supaya ngrangket ratu 100 cacahe. Sawise ratu 100 mau dirangket, tumuli ratu ingkang wis kerangket 100 mau bakal dibegakak, dibleh ana ing alun-alun negara Giribajra. Niate Prabu Jarasandha kuwi mau bakal ngaturake sesaji lodra, tegese nganake sesaji kunjuk marang dewane Ngangkara Murka sarana ngaturake gedhing ratu 100 cacahe. Mongko saiki sing dikunjara dening Hamsa Dimbaka mau genepe wis 97 ratu sing padha dikunjara. Mung kari 3 genepe 100. Wah, ora kandha mau-mau. Kandha mau-mau tak idak nang kene sisan. Wah, ratu dipunjara cacah 97. Ora ratu dikunjara cacah 97 terus sing 3 iki lho. Sing kurang 3 ki sapa? Nuwun sewu Koko Prabu, kirang 3 menika setunggal Ngamarta, kaping 2 Ndarawati, kaping 3 Mandura. Piye? Piye barang ya? Bapane ana. Kok kurang cocok men kuwi napa? Nalendra 3 menika ingkang dereng dipun rangket setunggal Ngamarta, 2 Ndarawati, 3 Mandura. Lho! Negara mau-mau. Kok ora kandha mau-mau kowe? Kowe nek kandha mau-mau Hamsa gecek montar kene. Hei, Hamsa, ngrasani negara Mandura. Iki Ratu Mandura keke. Samane gawe perkara. Lho gawe perkara apa? Wong aku ora gawe perkara kok. Wah. Wis tak deng Hamsa engko bakal jandhon karo aku. Bareng kowe kandha yen to ratu 3 sing urung dirangket Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Ratu Mandura Kakang Baladewa muring-muring metu njaba goleki Hamsa. Wah, ngilangi mungsuhku. Aku mungsuh sapa? Wong kelangan mungsuh kok bingung kok. Ambek ya tuku. Wah, clemongan. Senengane kok. Iki mengko Koko Prabu Mandura kuwi engko nek mungsuh Hamsa Dimbaka upama mesti wae
upama ketemper yudane si Adi lak gelem ngewangi to. Baladewa kanggo nek duwe mungsuh nek diwangi ora gelem. Wah, ngaso dadine aku. Awakku nek ora gelut ki rasane pegel-pegel. Ya mengko gampang. Werkudara, Apa? sing wigati ki sono dalan. Nggone para Pandhawa bakal entuk sesaji kurban. Sapa? Prabu Jarasandha, Prabu Jarasandha. Ratu Giribajra. Yo. Si Adi wani Wah, rangkep 1000 ora bakal wegah. ngamarta tentrem ke dhisik. Monggo yen wis tentrem si Adi lan pun Kakang budal marang Giribajra. Aku mengkari manut. Koko Prabu namung sepisan malih kula suwun kanthi sanget sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos ngembet dhateng ing rayi menawi pados sesaji kurban. Ora usah kuwatir. Dosane tak sanggane. Klerune aku sing bakal nanggung. Butuhe barep kakangku kelakon marake saji aja suya. Dimas Udara iya Arjuna Wonten maring adhawuh. budana kang padha sebengsun kundur ngedaton Kawula nonton Paramadal Pasilan. sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas panengah kadangipun Kakang. Kakang Hamso. Piye kabare dene Kakang wis mlebu nang Kedaton Negara Ngamarta? Mbok menawa wis munjuk atur ngesaning Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Yayi Dimbaka. Kakang Hamso ana dawuh timbalmu apa? Lah kok jebul ora gampang kaya Nalindra liyane ki wis kelakon dirangket. Ya kuwi ratu 97 cacahe. Mung kari ratu telu ya kuwi Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Lah kok jebul tinemone ora gampang gone nglimuk marang Ratu Ngamarta. Lire piye, Kakang? Merga nalika semono ujaring para akeh nyebutake yen kekuwataning Pandhawa mapan ana ing pusakaning Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sodo. Niatipun Kakang bakal kepengin rembut Pustaka Jamus Lima Sodo. Yen pusaka bisa tiba ning tanganipun Kakang, Pandhawa ora duwe kekuatan. Tumuli gampang ora bakal ngrangket marang para Pandhawa. Sak banjure apa ana barep panjenenganing Sang Nata Prabu Puntadewa ingkang ditampa dening Kakang Hamso. Dudu Nalindra Ngamarta ing paring wangsulan nanging kadange taruna ya kuwi Raden Werkudara. Ingkang sajahe pancen wis nantang marang Prabu Hamso lan Prabu Timbaka. Toko wonten dawuh. Aku nampa penantange Raden Werkudara. Nuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika ngiyas kaliyan panjenengan, mboten ateges kula menika ngilangi kalih kasektenipun Prabu Hamso mboten. Namung wonten ing margi lak pongsal wangsul kula sampun matur. Nek Ratu 97 sing pun mangrangket niku kelakon mawon ning nuwun sewu. Nek Nalindra telu kaya sing mangandikake Nalindra Ngamarta, Nalindra Ndarawati, Nalindra Mandura. Nuwun pangapunten niku ampun ngantos disangga enteng. Merga niku ratu-ratu sing digdaya. Negarane ora tau ketekan mungsuh merga wedi karo kasektening Nalindra telu niku wau. Raden Werkudara ngendika napa sinuwun? Nalika semono paring dawuh karo aku. Pustaka Jamus Lima Sodo bakal diparingake marang Prabu Hamso. Tak tuku ora entuk, tak ijoli apa-apa ora entuk, tak sewa ora entuk. Raden Werkudara ngendika yen to njaluk dijoli mata raja loro. Mata raja loro. Iya kok. Bareng arep tak ceplingke matane ratu-ratu sing wis dadi telukan. Dheweke prasaja karo aku sing dibutuhke mata raja sing ning ngarepane dheweke. Dicethok jaluk kuwi matane Prabu Hamsa. Pun dicaoske mawon. Hus. Diwenehke piye? Aming matawe kok. Mengke ganti neker. Ora ngawur lu ora. Mula tumuli aku metu njaba. Raden Werkudara tak anggap nantang karo Prabu Hamsa. Wah, apa dianggep aku wong loro saudot telu saurupan. Yayi Dimbaka, Kakang Hamsa piye? Para wadya bola aja dikendhoni ngene dandan, nanging malah kepara digencengi. Dina iki bakal ana perang gedhe antaraning negara ing Batasarembak kalawan negara Ngamarta. Yen pancen kersaning Kakang Hamsa mengkono aku mengkari manut. Prajurit kret lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Gecek perang negara Ngamarta yen pancen bondo kalani Senopati Ngamarta. Kandha mundur
Hamsa dhewe bakal nebak benteng negara Ngamarta. Ayo Triya kandhet ngiyayat. Bringa sing ulur geni tumpang iku ping kiwa tengen. Mandeng tanpa dip. Senopati Ndarawati, Raden Setyaki, Singa Mulangjaya. Tambak Yuda, Wresniwira. Wah, jenenge akeh keparat. Balik kowe sapa? Kekeseting Prabu Hamsa. Aku tumenggung Baron Sekeber. Dasar Puranyata. Ayo. Endi para Pandhawa tak krincungi sikile tak bandane tangane. Ngamarta dadi kukup maning Prabu Hamsa. Prabu suaram kemewat kaya ngregem jimat kowe wani ndat persiabang. Langkawana bathange Setyaki kelakon kowe ngukup negara Ngamarta piye? Langkawana bathange Setyaki kelakon ngukup negara Ngamarta. Wah, gedhemu cilik dhuwurmu cendhek kok tebak dadamu luntak ludira dadi jalaran sirna margalayu. Ngene marjo jangan gelito ndasmu rondo bojomu selawase. Murid mbata sarembak piye kok? Maut boten kanten-kantenan. Monggo ming dilabrak piyai siji. Lho, sapa wong siji iso mbubarake prajurit pirang-pirang? Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Nggih. Aku ora weruh sing jeneng Setyaki. Lah sampean mboten tepung kok. Setyaki teng jaba. Lah Senopati Ndarawati kok ngewangi wong Ngamarta? Ngamarta Ndarawati Mandura niku loro-lorone ngatunggal, telune ngemor. Tegese nek Ngamarta enten napa-napa wong Ndarawati melu tanggung jawab. Nek Ndarawati enten napa-napa wong Ngamarta melu tanggung jawab. Ana tetembungan dudu sanak dudu kadang, yen utang kudu nyaur. Dudu sanak dudu kadang, yen mati melu keleng mati melu kelangan. Yen mati melu kelangan ngoten nika. Setyaki niku tiyang Ndarawati ini nek Ngamarta enten napa-napa dheweke ora mangku asta wisuh lumah ngentasi perkara. Ning mesti tumandang karya. Prajurit sampeyan bubar. Kalah kabeh harus Setyaki. Kalah kabeh. Monggo wonge ming cilik. Ning nek gelem tumandang wah trampile buat. Anak buah sampeyan piye? Ana WA. Lho. Nyambut gawe kok ngurusi WA ora? Mating ngono iki. Pateni disilen. Sing disilet apane? Disailen kok silet ora. Toko nuwun. Mikira. Saka mboten sarembak kurang iso nyembadani wong-wong Ngamarta. Aku sing arep maju. Ngatos-atos wis nuwun. Nuwun sewu sampeyan ora usah dadak ketemu Raden Werkudara. Niki nek sampeyan ketemu Raden Setyaki niku mawon bebayani. Niku mawon nyemelangi. Prajurit pirang-pirang diajari jen karo Raden Setyaki. Dirubut 5, sing 5 mudhar kabeh. Dirubut 10, sing 10 gletak kabeh. Niki nek sampeyan boten ngati-ati ora ketemu Raden Werkudara, lagi ketemu Setyaki kemawon, sampeyan pun almarhum. Mula kudu sing ati-ati. Aku ora wedi, percaya mboten wedi. Ning nuwun sewu. Mboten wedi niku ora kena nggo paitan. Paitane wong perang niku trampil cukat trengginas tur prayitna. Aku duwe pusaka pirang-pirang. Setyaki iso ngalahke Prabu Hamsa, luwung kukut jagate. Prabu Hamsa. Oh, lah kelakon tenan. Arep gedhe sampeyan ning nuwun sewu, sampeyan niku gedhene ngempo. Beda karo Setyaki niku cilik ning atos, tangane diel ngoten ya lara tenan. Wis rasah dileke nek pancen ngayal. Monggo nek ajeng ngrasake tiyang-tiyang Ngamarta, nek ajeng ngrasake tiyang-tiyang Ndarawati mang bidari kok. Mikira trajange dhewe mundur. Iya kasinggihan maten ora Bu. Mungsamu to? Mangsaku lho Prabu Hamsa. Prabu Hamsa? Iya. Lah kok dadi kowe kalah? Kula dipun cokot dening Prabu Hamsa. Wah, ansmane jajaran pancen iki sing tak goleki. Nek Prabu Ndarawati paring dawuh karo aku yen to Hamsa bakal ngrangket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Hamsa iki ratu Mandura kakek bantan. Hamsa iki. Iya. Kowe menungso ora tatanan kowe. Kowe menungso ora tatanan.
Nggon musuhan ana negara Ngamarta kowe kanthi pawedan nyuwun ngambil pustaka jalur Dewa Sada mau sejatine ora lahir batin. Aku ngerti karepmu. Aku ngerti setiamu. Kowe arep blengket negara Ngamarta Ndarawati lan Manduraya. Arep mbok pisahke karo Ratu Gustimu jenenge Jara Sandha. Ratu Santo sak dibekake. Iya apa? Heeh. Menungso ora tatanan. Ayo, saiki gage Baladewa ora ngeten. Aku Ratu Mandura. Mung kurang telu sing bakal mbok pisulake marang Prabu Jara Sandha. Kurang telu Mandura, Ndarawati, Ngamarta. Iki Ratu Mandura sing ngarepamu. Bandanen. Bandanen. Ora minggat suara aku. Kalau tak bontok tak krincong sikil boke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu muni piye kowe? Bondo tanganmu krincong sikilmu. Arep bondo karo Baladewa ya. Arep bondo karo Baladewa. Kowe durung ngerti kondange nata Mandura Prabu Baladewa. Negara ku negara Mandura ora takut tekan musuh. Ora ono sing wani ngrasani marang negara Mandura. Lah kok kowe ngrasani Mandura kuwi jelek nyawang gelaring jagat seming rebul. Kadang Dewa. Kadang kowe digdaya kliwat ukur. Kowe nang negara Mandura musuh Prabu Baladewa Surapati. Kowe Surapati. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro Pamunan Satu Sekti. Tamake Gunung Segara Segara Asat. Nemen diapurmu ora bakal jam-jaman. Tak nyunyuk matamu modar. Ora menteri. Ora menteri, menteri Baladewa. Jelek nyawang karo Baladewa. Ratu yo manuk guwak ngene kok. Pamer. Musuh Baladewa entuk musuh kita kandhani. Balekke. Pamer. Arep ngrangket negara Mandura. Manusia macam apa itu? Jar babah depani lemah. Tutuk ngorok kaya kawah sirna margalayu Sang Prabu Amsa. Nalika semanten saperangan prajurit sigra munjuk atur kan Kang Rayi Prabu Dimbaka. Lumajar Sang Prabu Dimbaka nglumpati ingkang raka Prabu Amsa. Kalaning jagat kawaring para dewa. Dupi lumpatan dening Prabu Dimbaka grek kaya ngopo lho. Mbok menawa ya modar kowe, nusul Kakang Waya kowe. Surawati balamu. Kowe mati saka tangane Baladewa. Opo? Kowe weruh peperangan? Weruh. Koko Prabu mempenge ora jamak-jamak. Suwe ora tau perang saja. Sapa? Baladewa. Ora perkara kok suwe ora tau perang. Ning merga wis duka karo Hamsa nalika aku bloko yen to Ngamarta Ndarawati Mandura arep diblengket sarta dibedah dening Hamsa. Ya. Ning coba to sawangan. Peperangan katone kok ora sak traju, ora imbang. Ora imbang perkarane apa? Hamsa dipateni dilompati karo Dimbaka urip meneh. Dimbaka dipateni dilompati Hamsa urip meneh. Kok ora buku nek perang ora tau nganggo akal, ning okol sing digunakake. Wong janjane mateni kae ra gampang to. Mateni piye? Hamsa karo Dimbaka kae patine gampang. Patine piye? Aja mbaka siji ning bareng. Ning kok Prabu ora menggalih tekan semono. Siji dipateni dilumpati urip meneh, siji dipateni ngono terus nganti tak sawang katone kaya wis sayah kok Prabu Mandura. Werkudara. Nggih. Maju ora tuh kae pateng ana bareng. Gah. Lho. Wegah piye? Oh ya aku ora apal karo watake bule kakangku. Kae nek perang nek wis ngono kae, nek diewangi malah nesu-nesu. Malah muring-muring. Aku wegah. Mengko yen aku didukani karo bule kakangku, dukani karo Baladewa, wis ben dirasake dhewe. Mau sing nantang Hamsa aku, sing nandangi dheweke men dirasake. Kaya ngopo wong nandangi mungsuh sing ampuh. Iya ning iki engko ora rampung-rampung malah entek-entekke wektu si Adi nggone golek korban karo pun Kakang ora ndang budal. Ya wis ben. Lho. Mengko nek Sadrajaya ora kelakon piye? Wah. Nek aku wegah nek kon ngewangi Baladewa. Kok sik to? Sing dawuh karo kowe iki sapa to? Kresna. Aku ki sapa? Kowe Kresna. Lah iya. Aku ki pernahe apa karo kowe? Kakangku. Saliyane kadangmu tuwa, kowe bujangganing negara Ngamarta.
Kowe sing wajib tak nut, kowe sing wajib tak estokake. Lah nek kowe iso ngomong kaya ngono kuwi saiki aku dawuh karo kowe ora tok estokake. Nek liyane gelem nek iki mau. Aku wegah nek dunek-unekke Baladewa. Mong ming dunek-unek iki kok anggere kowe meneng bae. Wah, aku iki gampang nesu. Nek anding kok aku ora kuat ngampet, nek Werkudara tak ora kuso ngampet nesu, Baladewa tak dupak piye. Griwikan dadi grojokan, keguyon dadi tangisan. Mati Hamsa Dimbaka ning sing gelut Werkudara Baladewa. Kowe seneng, kowe bungah. Kowe arep keplok-keplok. Ora apa. Senengane gawe perkara. wis ngene wae. Kowe maju perang, ratu loro kae duneng kumba sirahe men pecah kabeh mati kabeh. Ngono nek Koko Prabu nesu, aku sing tanggung jawab. Tenan. Sumpah, Ora sanggo sumpah. ora sanggo sumpah ya ora maju. Lho kok ora maju piye to? Aku wis kulino, kowe iki senengane apus-apus. Kowe iki senengane ngapusi. Ngono aku wis dunek-unekke, kowe mung guyu mergo seneng ya apa ora? Werkudara aku iki dudu bocah. Bocah semene ngentek-entekke kempongan. Ya saiki maju aja guyon to iki ndak mesake Koko Prabu kowe nek semaput kesayan piye? Wis ben dirasake. Ya wis. Wis ora apa-apa aku ora arep kongkon kowe. Nek pancen kowe tak kongkon ora gelem, aku ora arep kongkon kowe Werkudara. Wis tak maju aku. Hamsa Dimbaka kowe tak patenane. Perkara engko aku kalah iki perkarane Kresna. Mergo aku akon karo Kadang Taruna wis ora diestokke. Wis penakno lungguh kene ya. Pancen apa-apa ki sing rekoso kudu Kadang Tuwuk. Pancen apa-apa ki sing rasa kudu Ratu Ndarawati. Pandhawa mung enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul sing meres kringet, meres pikiran nata Ndarawati. Ning aku ora tau entuk pisungsung apa-apa. Tak trimake wong nyatane iki kewajibanku. Aku tak mangkat Werkudara. Tak senjata cakra Hamsa Dimbaka mesti mati kabeh. Ning nek ora mati aku sing tekan ning apa? Lungguh. Wong lungguh kok dimbroke. Wah, dadak ngundho mono. Menyang. Nek ora dingonokne ora mangkat. Engko nek Koko Prabu duka, kowe matur karo aku. Werkudara. Werkudara. Engko nek Koko Prabu duka, kowe omong karo aku ya Werkudara. Werkudara. Iya. Lah mbok yo semaur yo. Kakangane bengok-bengok kok seneng banget ora. Ngati-ati Dimas Romadya aku waduh Yai Dimbaka piye? Kanane awake dhewe piye? Dicekel Raden Werkudara kiwa tengen. Wah. Ora bakal gawe macak. Tuku ndasmu pecah kowe, mati. Sapa sing mateni? Aku. Loh. Aku sing mateni. Kowe sing mateni? Yo. Wah, apik ngono kuwi. Yo apik. Apik yo. Wah, Ora sawang sulan. Menungso ora tatanan baru-bari jajaran. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Iki mungsuhe Baladewa, dudu mungsuhe Werkudara. Lah kok dadi kowe manran nabung nek baratan kowe mateni mungsuhku. Apa mbak aku kalah karo Hamsa karo Dimbaka yo? Hei. Werkudara. Wah anggapku dumeku saiki wis digdaya. Iya. Dumes saiki wis ampuh. Dumes saiki wis pinter. Kowe nyas karo Kadangmu tuwa, kowe nyas karo Prabu Baladewa. Kowe ngilani karo Prabu Baladewa. Apa mbok anggap aku kalah karo Hamsa karo Dimbaka? Lah kok dadi kowe ngrabung tanpa jalaran. Kowe ora nembung karo Baladewa. Dipresani biaya sepenyake. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Aku ora jak omong minggat bae. Aku lek carane ngene iki aku ora trimo. Nek perkara kowe iki wong digdaya perkara kowe wong ampuh aku percaya. Ning aja dienggo kaya ngono kuwi. Kowe tegese kowe ora percaya karo Baladewa. Apa dianggap aku kalah karo Hamsa karo Dimbaka terus kowe nabung jaran. Kowe mirang-mirangke karo aku kowe ora pasarane wong grang ora bakal nang sawah urip. Werkudara aku ngomong ki rungono aja mlaku kowe. Aku ki rungono.
ora trima perkara iki. Bareng jajal karo aku ya. Bareng nyoba karo aku. Ayo gak saiki nek nyoba karo Baladewa coba. Jajalan Baladewa, aku ora wedi karo kowe. Jajal apa piye? Kowe ngilani karo Baladewa. Kowe sing ngakon iya. Dawuh menapa? Dawuh rasa tak tutup-tutupi. Kowe sing ngakon iya. Kowe sing ngakon Werkudara kon nabuh musuhku iya. Inggih. Lah ra tenan to. Kowe iki nek ora ngisen-ngisen aku ngopo to Kresna? Kowe nek ora ngisen-ngisen Baladewa ki ngopo? Aku iki kakangmu lho. Aku iki kadangmu tuwa. Ning pendak-pendak kowe sing pirang-pirang karo Baladewa. Apa anggap aku kalah karo Hamsa Dewaka terus kongonan Werkudara mateni Hamsa Dewaka. Ngono apa piye? Kula sang katebian Koko Prabu menika sampun kesayangan. Kesayangan sing kono to. Aku ora sayang. Aku ora wedi karo Hamsa Dewaka. Aku ora wedi. Inggih, kula pitados. Ning nuwun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Tunggu. Dugang. Wah. Mripet cangkemmu niku kowe. Wis to. Kowe iki meneng kok. Iki perkara aku sing ngurus aku dadak omong barang kok to. Jelei. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati, sing siji urip, sing siji mati, sing siji urip. Diwangi kok cerewet. Sing cerewet ki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kose. Wis Werkudara wis. Ayo kono, linggo mburi kono. Moh. Aku nang kene wae. Mulai kae ra trima dugangane. Trima. Kok Prabu trima? Lho garuan. Oh. Sampeyan kula nyuwun prisa. Tahu napa? Kok Prabu menika anggenipun tumandang menika ngginakaken nokol mboten ngginakaken akal. Lho, sebabe napa jenengan mboten menggali? Ratu loro nyawa siji. Ratu loro nyawa siji piye? Panjenengan kursa langsung mejahi Hamsa, mejahi Dimbaka. Ning pendak-pendak Hamsa mati dilumpati Dimbaka urip. Pendak-pendak Dimbaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Ra ngeten to? Iya. Ning aku ora kesel, aku ora kalah. Ning dangu-dangu badhe saya, dangu-dangu badhe kalah. Ning nyatane aku ora kalah. Iya. Wah. Wong sombong, wong umuk. Goblok ora ngakoni ini goblok. Goblok dasmu kuwi. Wis to Werkudara, wis to. Kowe iki rasane melu omongan. Iso kandhane ora? So, meneng. Manggri omong titenan iku ndak malah ora rampung-rampung. Lah, kanthi mekaten menika mestipun ratu menika pejahipun sareng ning kula entosi dangu Koko Prabu mboten mejahi Dimbaka kaliyan Hamsa menika sareng. Tumuli kula utusan Werkudara. Mboten kok mboten badhe angembe dhateng Jengandika, mboten badhe angilani dhateng jeneng Koko Prabu ning Werkudara menika namung ngrencangi supados enggal cekat-ceket rampung ing perkawis negari Ngamarta, tumuli Ngamarta ketingal padhang. Ngaten menika menapa menawi lepat. Bener. Ning ayo njaluk palilaipun Kakang Sik. Ketemu karo Baladewa, aku tak mateni ratu sabrang loro kae. Ngono wae penak kok. Aku mesti menehi palila. Ning kok ora omong. Monggo kawula semonake padha surak-surak mbotohi Baladewa. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Wah. Ngarep mateni dadak izin pung. Ning Siadi ngilani dadanipun Kakang. Wah, ora ndeniat. Ora ndeniat ning pun Kakang rumangsa dikilani. Wah, njaluk ngapura. Nek njaluk ngapura kuwi gampang. Ning sing aku njaluk aja dibaleni. Wah, iya nek ora lali. Lah kuwi tembunge ora penak to. Wong njaluki ngapura ya percekamu werna-werna. Aku to elingke yo nek ora lali, wangsulan mlayu kepenak. Ning kudune Siadi mikir. Aku wis mikir, aku wong gerak. Lho, lah kok iki kok wong gerak kok ora iso mikir? Ora iso mikir kok napa? Ora njaluk panilaipun Kakang. Apa wong orang dadak dalu panilah? Wis ngono dipun sekecaken monggo. Wis ngono, arep do ngopo-ngopo sakarmu. Koko Prabu monggo badhe gelut kan Werkudara monggo. Nek ora padha nggo omongane Kresna, wis sakarepmu dhewe-dhewe ora nggo nata Ndarawati ora apa-apa. Wis sakarepmu. Suwun. Iya, kandhane. Arep muring-muring wis sakarepmu, aku ora ngerti apa-apa. Wis sakarepmu. Kowe ngece aku ya? Ora.
Wah, lah kok dadi kaya ngene kanane. Werkudara. Nggih. Aku njaluk aja dibaleni. Yo, ora bakal tak baleni. Werkudara. Nggih. Koko Prabu aturan gak wonten negari Ngamarta. Yo. Arjuna Wonten paring dawuh. Werkudara karo aku. Mong nggo Koko Prabu kula dherekaken lho. Ingkang pantes minangka dadi tumbal kula madining sesaji Raja Suya ingkang bakal diadani ning negara Ngamarta. Dasari Kresna kakangku apa? Merga Prabu Jarasandha kuwi pancen menungsa sing wis ora isa dikandhani. Ratu ing wis wegah nampa warah nampi pitutur becik. Ora ketang sedhela pun Kakang tak gancarake asal mulane Prabu Jarasandha. Ya. Mula dheweke dina iki bakal nganakake sesaji ludra. Kanthi cara munjukake syukur ngersaning Sang Hyang Bathara Ludra dewaning Angkara sarana mbekakak ratu cacah 100 bakal disembelih ana ing alun-alun negara Giribajra. Wah. Krungu tembung kaya ngono wae. Aku wis rumangsa miris. Kan kowe ngerti ya? Jarasandha kuwi satemene ora menungsa lumrah. Ora menungsa lumrah sebab apa? Kuwi anake Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata kuwi mbiyen duwe garwa loro, arane Retnadi lan Retnadati. Nalika semana Prabu Briyadrata kuwi ora kagungan putra. Tumuli panjenengane nglakoni tapa brata pinaringan pelem pertangga jiwa dening para dewa. Tumuli pelem mau diparo dadi loro. Ya, Didhahar garwane loro kabeh. Pikantuk berkahing Hyang Mahanasa garwa loro nggerbini bebarengan. Nanging bareng tekan lek ing jabang bayi merga saka dayaning pertangga jiwa ingkang namung separo-separo. Laire jejabang mau ya ora utuh. Wujude separo-separo, bangkean munggah lan bangkean mudhun. wah, bayine ora utuh. Ora utuh. Tumuli saka wiranging Prabu Briyadrata, bayi mau dibuang ning alas. Nalika semono dikira tekaning pati nanging jebul diopeni karo wong wadon alasan. Arane Banjara, bayi ingkang separo-separo mau tumuli digathokake kalaning jagat gayaning Kuladewa. Bayi ingkang separo-separo digathokake mau utuh dadi menungsa ya mung wujute slewah. Tumuli paringi tetenger Jaka Slewah. Nganti tekan dewasane gandeng kuwi dianggep anak dening Nyai Jara. Tumuli diparingi tetenger Jarasandha. Sawise diwenehi ngerti ento sejatine kuwi putraning Prabu Briyadrata, Retnadi lan Retnadati, Jarasandha ngamuk ning Giribajra. Bapakne dipateni, ibune loro dipateni kabeh. Malah bapakne dikuliti utawa dibeset kulite, didadekke tambur, didokok ana ing Gunung Titiaka, ya Gunung Setyaka. Ingkang dadi betenging negara Giribajra. Mula pendak-pendak ana mungsa ing bakal nekani negara Giribajra, tambur ing mamana ning Gunung Titiaka mau muni dhewe. Dadi tengara tumraping Prabu Jarasandha yen to negara Giribajra bakal ketekan mungsuh. Nanging sejatine tambur mau ora menehi tandha marang Prabu Jarasandha, mung tambur mau sambat karo wong kang liwat papan kono supaya disuwargake. Wah, dudu menungsa Jarasandha. Pantes lamun dadi tiping neraka jahanam. Gage, aku terna ning Giribajra, tak sawange kaya ngapa wujuding Jarasandha. Werkudara, Kresna kakangku apa? Arjuna Kula wonten paring dawuh. nadyan katone gampang mlebu negara Giribajra nanging akeh laku sandhi ingkang mbebayani. Ya, Mula sadurunge mrapta negara Giribajra luwih prayoga lamun Arjuna kula wonten paring dawuh. ayo bebarengan nganti awan Kakang Semar sak majane. Sabab nadyan kuwi Panakawan gedhe ta itu pamping para Pandhawa Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara Janaka kuwi aja ado-ado karo pun Kakang. Ya, Ayo manjing ning Karang Kadempel luwih dhisik. wah, ayo tak derekake.